رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري. Niki sing do main niki cah pinten asline? Sekawan panjenengan. Lembe niki lati main e nggih. Apik es saking putih dusun putih. Brokol nggih. Itu nek asline anggotane enten pinten sing itu? 12. Cuma diambil papat sebab nganu nggih. Ada ujian. Oh, ada. Niki wiropatine wonene, Pak. Nggih. Wiropatine niki kali sing tunggal. Moling ora melu niki. Nggih, nganu triot. Oh, triot. Niki warok saking pundi? Kupen, Pak. Kupen. Kupen pring surat? Kupen. Oh, Kupen Traji. Kupen Medari. Kupen pundi? Medari. Melu pundi kelurahane? Medari. Medari. Sing ajeng main kira nganggotane cah cilik-cilik niki. Niko nggih. Oh, cah cilik-cilik niki. Niki saking pundi mbak-mbak niki? Walah. Mbak. Kacang godhog ngene nggih. Niki saking pundi? Saking Traji mawon. Traji mawon. Dusune. Dusune pas sebut gede. Ada. Niki satu ngeten iki. Satu koin. Satu koin satu bungkus. Kegiatan niki jenengan pun melu ping pinten? Abet-abet terkas niki. Berarti sekawan 4 kali. Ketuk Parang Pak dinten ban taun teng Parang, Pasar Parang. Oh, iki jenengan rasake dari hari pertama tekan hari terakhir niki 4 kali niki ada meningkat atau statis? Enten meningkat. Meningkat. Berarti saya meningkat. Nggih. Payune nggih saya meningkat. Nggih nganu. Nggih alon-alon sedih-sedih tapi langgang ngoten mboten okeh-okeh banget mboten saged. Nggih. Selain kacang napa, Mbak? Kacang tok iku to parang nggih parang kacang. Parang nggih kacang iki nggih kacang. Panjenengan juragan kacang. Bos. Bos kacang. Bos piting. Apa pun dalan. Kacang iki kon yen ngeli kok. Mula ini datang ke Traji. Mbak, sebentar menikmati makanan tradisional Traji. Anule pun datang ke pasar niki. Enggak ada. Pun pinten guys. Baru sekali. Sekali ya. Karena penasaran ya. Jandarane ora ngerti. Gimana kesane, Mbak? Thank you banget. Luar biasa. Dan patut dikembangkan ya. Ini karo ngomong ceritane ya. Ada pengumuman, Pak? Iya. Lanjut nganu niki. Thanks. Bye bye. Iya, yang memiliki senia senengin apa mas? Bisa dijual? Turongo budoyo. Buat beli koin? Turongo budoyo. Oh itu dipindahkan karena ada Wong lagi. Delok turis, Dik. Berikan saking kadang seni budoyo. Halo. Budoyo. Saking pundi, Mbak? Kopen. Saking pundi? Saking Jumo. Kecamatan Harjo. Ping pinten iki? Pertama kali. Penasaran. Penasaran. Yo, pun blonjo. Oh, dapat angin ya, gage-gage. Teke selente. Ah, nggih kepengin milih-milih niki. Sing kok jentek ngoten. Nggih. Berarti kawanen nggih. Krinat, Pak. Yang tertarik karo kamerane. Dinamika kamera. Anak iki ndak tak tukoke malah dijol gelo. Iki tase rendah kok. Lari-lari iki. Lah iya lumayan nek sedang ya. Iya sedang. Pamit, Pak. Hey!
alon-alon cok. Ayo cok, gidra-gidra cok. Thank you.
Suaranya kalau yang tidak berapa boleh lanjut lagi panggung karena aku